Si mundak gawe bingung tembang menika ugi kula aturaken dumateng para pepundhen senior seniman ing Kukuban Kota dan Kabupaten Madiun. Ya, mligine katur dumateng Bapak Haji Muhammad Syakirun. Sugeng lenggah ana ing dalem monitor Kuntadi Channel. Ya, ora kersa rene, kersa ningko pas menyura. Ha iya. Ora apa-apa. Ora apa-apa wong panjenengane iki remene ning lakon. Ha iya. Sembah nuwun. Monggo Bu Kesi. Boya keduman sakate salate Sadurunge telas sinom, monggo Bu Kesi kula caosi wanci anggenipun mengucapkan selamat sukses dan doa terbaik untuk keluarga besar PG Rejo Agung Baru. Monggo Bu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng keluarga besar PG Rejo Agung Baru yang pada malam hari ini mengadakan tasyakuran tutup giling nggih Pak Dalang. Nggih leres. Mugi-mugi setiap tahun hasil selalu melimpah ruah dan bertambah, para petani semakin sejahtera, para pejabat dan masyarakat juga saling bahu-membahu. Akhirnya seluruh masyarakat Indonesia kebutuhan gulanya bisa tercover sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Telaske Bu Kesi. Luwe sing sayang
Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Awake dhewe sak kanca madangkara sowan komplit ya Yung. Malah ditambahi bintang tamu ya kuwi Cak Julang CS. Wah ya, lan uga sing dinteni karo para generasi Z lan uga para mak-mak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun. Siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun, mahal harganya, Niken Salindri. Wah iya. Kaya ngono kuwi. Ya nduk nggih nggugah semangat sakurunge aku ngaturi Cak Julang utawa Mas Julang kowe nembango nggih gebrak swasana Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga parsetap karyawan ing Pinggir Jagung Baru tansah nandukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejo Agung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Niken Salindri. Ayo.
kasih. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Hidrasi Nduk. Wah, dan saya gede awake ya. Terus malah saya cantik kaya ngono. Dasare suwe banget ora ketemu karo aku. Iya, adate video call WA saiki belas embuh cah iki nyapa. Ayo. Mongko ben bengi iki Niken iki tak impekke terus lho jane. Ayo. Bukesi tau ngamuk karo aku. Masa? Aku iki lan dolan HP ning kamar. Deke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sau digabloki. Lah piye? Jare dhek ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salindri. Song ngawut ngono modele lek ngimpi. Mbok lek ngimpi ngangge aturan. Ayo. Lah iya. Mongko ora ya. Urung anu ora. Iya. Luar biasa. Yo Mas Jolang coba nggih gemene wektu. Ha iya, Men pinarak ana pepanggungan. Ya. Ditumpakke prau layar. Ya, nggih. Dasare ya mangsa Jawa, ngono. Men ora klelep tumpakke prau layar. Yuk, monggo dados Cak Jolang CS. Yo. Pripun pawartose sehat Pak Cahyo? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun matur nuwun. Kula kali panjenengan Mas Nanda wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sampun pinanggih kalian kula. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah leres niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo Agung. Lho nggih kula tetep semangat. Napa meneh? Rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Oh nggih. Mila saking menika kedadipun contoh. Wes ora kasil salaman mbek kono ya mbek Watu Azharawat tau. Oh kaya Watu Azharawat iku pripun to, Pak? Wong wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum to. Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo ngoten lho. Dalang budale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki adoh-adoh kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Baru. Baru nggih lah ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong ki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi ki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangkling? Berarti wis apal karo jenengan. Apal ki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku. Do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono wae. Kok dadi film Kian Santang iki lho? Oh, biyen yo ganteng kok Le. Lah sampean biyen ganteng. Ah. Lah iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. Acara tahun baru kebledosan mercon. Dadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged ngoten? Lah iki gara-gara kan manggone ning gone PG Rejo Agung baru. Bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gede-gede kok dora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Gara-gara sapa Dik Niken. Dik Niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom wis ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe sing kaya gilingan tebu.
Lah kok iso milih sing pinggir dhewe le sing enom akeh lho, Pak. Akeh sing pinggir dhewe nek jenengan dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahe tebu lho. Sampeyan kok saged kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta Mas? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu nggen swara, wah sak ret niki pedhot kabeh. Saya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Sulang. Nggih, riyen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Loh, sebabe? Ah nyindene ning gone panasan ora manterop sambar bledek. Ning nuwun sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake wong. Ora masalah. Kok Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. Kalih garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ora romantis. Lah kok digandeng terus? Lah nek tak culno njukuki sembarang Lah nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sin-sini lho. Lah pripun? Dagelan rondok kondang. Di bojo ning swalayan purik ngantek satpam do marawe. Jebule golek laos. Lah ya ning supermarket kok golek laos laos ini komplit golek laos wae ra ono ning kowe. Sampeyan kok iso ngono lho. Lah mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah ngoten. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Mbak Sinden urung ana pabrik kene kuwi sono. Sampeyan ya urung lahir ya? Lho alah aku ya isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah nggih. Lah iya iki ketingale yo wah piyaine langsing-langsing ning jebule makme aki-aki. Kok makme aki-aki? Mangkok 200 iku ning awur sinden iso kotong kabeh ngono. Sindene Pak Cahyo niki lho Pak. Pak Surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik lho. Sing endi sing sepuh? Ora enek iki nom kabeh. Mboten enten sing sepuh. Ora eneng nom-nom kabeh. Sing loro iki yo enom apa tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho, sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah mau ning transit ke ro dhewe dastere teng klewer. Bayo ape salin aku ngantek pangkling lho, barang gek metu kaya widodari. Ya iku keistimewaane wanita-wanita nek wis kadung ngadi salira ngadi busana lho. Wong wedok iki angger sansaya rapet kualitas apik regane larang. Walah tenan ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokane selawe sak glethake kowe. Kok tangga ora gelem. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Jolang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Hah? Ketoke ora mungkin. Lho Sing jenenge upama ki piye to? Nun sewu lho Pak, kula nek ndi bojo ayu sirian. Lho nek aneh men. Ha kula cemburunan kok nek aku bento. Wong becing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina ya. Ha Cina. Blalalala tuntunan kok ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho niku tumbale Mbak ngotenke kula. Darah niku ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Ta iso ngono piye? Lho nggih nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksude kok? Turu wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho Pak. Sepele piye? Gek turu kok roro hambekane kula niku sesek.
Sesek bareng moto melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Ge oyok-oyokan angin. Angin. Aku ya sesek deknen ya sesek. Ning alhamdulillah wong saiki juk tanggapan rondok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei begel. Kok begel iku piye to? Sing diguntuhi lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rega larang, Heeh. sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan saiki mah tomat tukul lombok tukul. Pangkemi kaya pot ngono. Kono tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Mbok coplokno. Tak copot. Heeh. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gone Singapura. Wih, dagelan kaya garangan ngene kok iso gawe ning Singapura. Rai nomor loro, Mas sing penting iki kayane. Lho. Waduh. Leleng Berarti tenan ngono iki. dong, leleng. Gawe ning Singapura. Go ning Singapura. Arep nyepot Doktere telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok kadung nemplek iki lho. Udah nempel tidak ndak bisa bisa dicopot. dilepas. Ini gimana Mas Julang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sandase aku muni ngono. Gek mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo PG Rejo Agung. lah pripun? Bab napa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk bengi niki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk PG Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondange kaya apa lek ora ana sing nanggap ngowoh Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ra ana tebune ku lho runtung-runtung ning kono nganggur. Mulane bersyukur berbagi rezeki. Nggih. Jenenge sedekah ora kudu dhuwit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa nggih, Pak. sedekah rasa dana rasa. Heeh. Oh, apa meneh nyawang sinden-sinden ngene iki. Bayi. Piye. Wes ora guwak belas iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Berarti blok Warnanya sudah kekuning keemasan. kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom-nom Niki niki. tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok emane man wayahe ngetut ngene iki. Ngetut. Kok wae ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek Dijajal. sing ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune mrongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah Mas wong ganteng karo elek ki nek bojone wong sing dienggo ya gak raine wae kok. Lho, lah pan. Sampean aja saru lho. Nyapa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho sak saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek ki padha ae nek wis dadi bojone sing dienggo ki gak raine. Lah pane? Gak iso elek ya. Apa meneh karo walah. Grupe Pak Cahyo Kuntadi ki bingungke Kok wong. bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nun sewu Pak niki dalange niki Pak Yoyo. Mboten Pak Cahyo Kuntadi balik metu. Terus? Telepon Pak Samsul, Pak pripun to Sherlock kok teng mriku dalange Pak Cahyo Kuntadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo. Ijane ya Yoyo apa Cahyo Kuntadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahyo Kuntadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Ngene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Iya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sing Sing nakal
nagih mumet. Kok iso utangan Tapi nama peminjam Cahyo Kuntadi bareng ditagih tanggane niki daleme Pak Cahyo mboten niki daleme Pak Yoyok ngono. Asik nagih melok mumet ngono. Ki awake dhewe ki tanpa guna. Ki awake dhewe ki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong-wong nyawang aku kaya roh grahana. Lah iya. Sampeyan kula golekne kanca. Sing pundi, Pak? Niki enten Waranggana Madangkara sing mid in kelahiran saking Madiun laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Mbak Dian Munasirah. Ayo. Wah, Cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, dados. Mbak Dian sing pundi nih? Dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Pak Jolang. Nggih, nun sewu Mak Cangek ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tanggoku to Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki bareng ngerti hasile mah geblak sing lanang kuwi. Ndak kenging apa? Ah ning gone TV hasil USG ku gambare bayine rambut tok, Mbak. Mosok kok iso ngono? Iya. Lho petugase piye petugase? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. mboten kleru ngoten. Piye petugase piye? Kleru apa piye? USG iki kamen. Lho ning gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki mujur ora mungkin to Le. Lho petugase iki piye? Aku muring-muring karo petugase pripun iki hasile kok ngeten. Jebule petugase lagi magang. Kamerane kurang menduwur. Ora apa to. Lho, jebule Ya. petugase iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang. Kamerane kurang mendur, barang mendur lagi kotak oh ini janenya laki-laki. Sehat ngono. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Aku muni ngono kuwi. Barang ngono iku doktere apa petugase apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nun sewu bayine sehat to Mbak? Sehat. Nun sewu tapi matane dhewe-dhewe muni ngono kuwi. Saged niku pripun? Ha motone awor nglumpuk ngene iki ya ora pantes. Iya, motor mosok dhewe-dhewe. Mulane semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten nuntuke. Oh ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Kok iso? Ngene bapake kakean iku piye kok sampean kok ngono iki lho? Ya. Apa? Ah ngantek nglumpuk ning kene wi. Kan iki ya padha ae. Mosok kok ngantek muntuk barang. Nggih wonten nuntuke ya. Lho ala-ala mulane bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu menawi ketuban. Banyu ketuban. Tuban apa Lamongan to Pak kae. Banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, beh kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku ora ndang buka-bukake, Pak. Sinden iki sinden piye? Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iya. Lah iku bentuke terus nganti piye ya, Pak? Kaya modale kaya wah, iki padha ae. Mangkel aku. Bareng randhe kata-kata wah. Lah iya. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka 4, monggo Mbak pun buka 6. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra terus nggo tasbih. Jiro lupa 4, nembe 40 Mbak, jiro lupa 4, 45 Mbak. Ora pegel. Itu aduh jenengan iki belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan anu. Wetenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik nun sewu jenengan iki rak disesar to. Nggih. Jenengan pun priksa melih mboten. Sampun. Dik aku maca ning TikTok ki ana lho bar disesar jahite kerapeten. Piye? Wis malah HP pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit mboten. Sesar iki wetenge Lah bayine muntir terus mara rene tembus.
Lah kok iso iki piye kok iso? Apa nek bayo piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum urung usum dokter urung usum puskesmas kok le. Lah iya terus. Begitu nglarani wong dalane elek mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning tebunan ngono kuwi. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk Pegir Jagung. Iki yo Madiun, ayo. Nggih. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak iku mau sing Hajar Awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak? Ya, Ya. kene iki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi. Amin. Tutup giling ya nanggap lagi biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lagi Lagi muni Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Nggih, mangken jenengan usul Pak Cahyo. Aku Ya melu. ya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nah, Lah gandeng nuwun sewu ki lak pelawake kalih. Nggih. Ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya sisan, Mbak. ayo Chandra. Salah. Sing ndi to? Salah iki. Kemeruh kuwi ora. Kok kemeruh? Oh alah, aku seneng sing ngono kuwi ngantek ngimpi-ngimpi kok, Pak. Bahaya. Nun sewu, Pak. Bar medun mesin ya malan. Iya nun sewu, piyai loro nun sewu. Piye, Pak? Kalau pun ngemiki ta. Piye? Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah kula dhewe nggih tau ndek bojo ayu tur model ngene iki Oh niku. ngoten to. Nggih, pun. Nggih kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Ya kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur pira kok? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake mbarep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lah Mbak. kok hati-hati. Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako. Bayi kok Lah mendem gara-garane mbako? apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmiknya anaknya. Oh ngedan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyen dipun aturaken. Nah. Sambung Wanci Dalu Mbak Dian riyen, Mbak. Nah. Suarane apik, piyayine ayu, bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu rujet wae. Oper Mbak Chandra Mulya. Aja kalah no. Kudu sing apik ya, Kudu Mas. sing apik dipirsani piyai sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah aja nek rekake Lah, piye? tenanan ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya to. Lah kenapa? Lah untune kecantol ning gone sajadah. Biar
tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku pantes. karo Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada, Mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal lak kaya ngono kuwi jajal. Gene. Gandengan piye? Ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan niku karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya Komorate, sing kakung kaya Komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, iya. Prandene Sing apik, Pak. Pipine halus sing ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu. Iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok nok. Amin. Kira bar. Ra apa-apa. Bros kok iso meling-meling. Lah, ya ta matane. Yo. Kero nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul Mas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan aja nek Bener, buat Pak, cocok. baca. Lah Iya iya. to, Mas? Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi kian santang. Kok ngono neh? Kaya ngene iki kian santang. Wah, ala kian. Alah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah. Piye? Sing nang omah apik iki. Ala modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya ta? Aku wedi kono kok Nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek ame Bare dikotok. nunut. Nunut. Ayo. Tenan. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging Itu. wanci